Inggih, mestine ki sing rawuh keluarga ya para sepuh pinesepuh dalah tamtunipun para kadang panawung krida iki mau tamtunipun kula pitados keluarga menika kathah ingkang ngugemi kalian budaya. Lah iki ngiras pantes karo duduk dudah kembang lan ngrembakake. Kaya ngono. Wong agonge ngeksi Setno pati lah iya to iki tukang kendange lak ya ora ngantuk wit mau sajake ya ngantuk Mbak Iin ayo di anu bareng-bareng to ayo nok gantian kowe nok aku sing nyenggaki Kapati ono sapa wektu bange panggan rambe apa iya apa tenan tukang kendang lho. Tukang son barang ya. Biasane cak-cek durung-durung wis cak-cek. Urung ini wis ngono. Degane kramel ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro. Ning kene akeh tegane kramil gading. Ngono, coba. Tegane klopo gading bejane sing padha eling marang keluargane Tetep eling. Oh, ngono ta? Kaya ana meneh. Nek kaya ngono mengko kene sik disampluk. Oh iya. Samplukane niku sing beda, Mas. Oh ngono ta? Oh, mulane kaya le. Sampluk tambah lemu. Oh iya. Tutuk nono. Hamba
Sinom Parijoto dilajengaken rujak jeruk. Wah, dipun lajengaken sikuje. Iki mau. Mliginipun kagem. Pripun Bapak? Pripun? Mak Jayeng. Ngada. Sampun. Alhamdulillah.